Sangat pasumbang lakon sing arep katur. Nggih. Menika wonten saking penyanipun Popo Dwijo Sumarto. Saking Karang Duet menika kepareng Mbak Indah Dewi Mastuti. Mangke ugi kepareng ngregengaken swasana. Ponakanku kok ya arep nyanyi, Mas. Aku Sudimoro. Ya. Nggih, nika diaturke. Iki diaturke sik. Siliramu sik gen nyambut gawe. Nyambut gawe kowe? Nggih, nika diaturke manten-mantenan. Manten-mantenan monggo. Nggih, kagem Mbah Putri. Nggih. Mbahku ya rawuh, Oh, Mas. iya. Monggo Mas Rais. Ada
Mbak Rizka. Iki kados dereng wonten sasmita saking wertamu. Lajeng kewala pisanipun Bapak